Umur piro anake? Terakhir kuwi, Mas. Ndi? Sing budeng karo kepala hitam kuwi. Sing di? Iki karo kae. Iki yang santune. Arep piye-piye kan iki tanggung jawabku. Ning kene kudu sampai iso meteng sama. Kudu sampai menempatkan posisinya sebagai betina ya. Malah ramodol. Nggih. Kuwi. Lho kaya nek loro lho mana? Loro setunggale tang mriki kula kawekne Mana? ping 7 mboten dadi. Terus kula sate tenggilan mriki manak 2 kali, 3 kali belum rezeki kabeh. Mati kabeh? Nggih. Maksudnya matine normal apa matine karena kecelakaan apa karena mati gawane? Ning jero weteng? Anak sing ning jaba ya anak sing ning jero. Ndak. Iya ya faktore ku ya. Ping 3 ngono terus. Nggih, ping 3. Ya suruh rezeki ngono ae, geng. Jelas kan iso meteng ngono lho. Ya saged lah meteng. Terus Lah ngene sampun ilang. Iki 3 tahun, geng. Lagek mana? Kita coba sak matine mik. Karena iki mung ya turan man iki mengke wis mampir-mampir ngono aku mung jawane karo ngenteni magrib. Bener. Heeh, barero mboke. Modenya seperti apa? Mungkin jelas konti ya di. Kok kene ya? Kok kono kena? Kok kono kena lho. Ade kok kene, Man. Jelasnya kok kene. Syutingnya kok kono. Mboke sudah dilaktasi keberapa hari ini? Hari ini 4 kali, Mas. 4 kali. Barepe hero. Barepe betina. Oh, barepe wedok. Iya. Mbak Yuni kuwi. Nggih. Sing rodok ndekeman. Lebokne sih ya. Maneman. Ndekem. Ndekemot kandang. Lah, heeh. Nek lemah mengko percuma. Nah, ben dilebokne sik sambil kita baca karo nginceng kok kene. Ini babonnya hero. Nah, ini juga sering kali masuk konten karena semenjak lahirnya hero sering masuk ke channel kita. Ini babone hero. Mbok jenenge sapa kae? Si jenenge ro mane, Man? Kuwi jenenge Siti. Siti. Bah, jenenge lemah ditanduri barang kali ya kena no iki. Siti. Iki karo tak mandeng mike ya abang manter kowe. Bentuknya seperti ini. Di laktasi pertama sing ngawen sapa? Barongan. Loh. Manake pertama? Ya, keluar betina 1. Oh iya, Ding. Berarti ket manak pertama iki ya, konten ya. Sing pertama barongan metu nyuetem wedok. Ya. Masih di sana. Terus sing kedua hero sama tunggale. Loh, hero kan kembar. Jantan. Oh iya, Ding. Sing kembare jarene anu kae. Ayu yang pasar, yang pasar karena ada trouble dikit. Ya. Oke. Yang ketiga jantan. Barongan ya? Barongan. Loh, masa teman iki? Iya no. Nanti sing adike. Satune ning Malang, satune teng Lamongan. Bundane lek saiki ndane laporan. Ada laporan. Perkembangannya piye berane? Perkembangannya postur bulu utamane. Posture tebel hero, tapi cuma bulune lebat. Bisa. Lebat. Ya kaya kepala masa mudane kae memang wala. Wis saiki cara umure mancangan sik sak mono-mono ne. Brai-braine. Heeh. Ning kono ya kopen. Kok ya lumayan. Alhamdulillah, berarti calon berenah putu barongan di tempatnya sana. Wis muga-muga tak dongane ngono kuwi iso mbruwenah, ora mleceng kawin. Jantan yang diingu kondang ya toh. Ya. Moyange ya melu marem karena apa? Berbenah terus. Kan kok gandengnya dari luri mana ngono kan, Man ya. Silangan terus. Iki sing terakhir umur piro anake? Terakhir kuwi, Mas. Ndi? Sing budeng karo kepala hitam kuwi. Sing di? Iki karo kae. Iki yang santune. Iki gandeng endi iki kayak kawine? Sama anak apa jenenge? Anggora. Anak Anggora. Metune iki ireng karo iki bokong ireng iki. Wedok, Mas. Iki? Ya. Iki karo ireng kae. Ireng kae. Lah iki udu. Iki anak hero. Oh, iki anak hero. Lah iki anake adike hero. Adik. Teko enduke. Oh, iya. Heeh. Iki adike. Iki anak hero. Sing iki Pak Like. Oh, ya adike ding adike. Warnane rada ekstrim ya? Piye, Mas? Oke, irenge ya maksudnya bapake? Enggak sih. Enggak jane ya? Enggak sih. Tapi mungkin ya ada genetik mbuh teko babone popiye. Dhuwure mbiyen. Dhuwure mbiyen. Oh, iya. Kalau ngomongnya tawa kan yo mesti panggah
Sing digoleki teko mburi-mburine to. Iki plus sireng deng lho, ndarep iki belas iki ya. Deng ora Wedok? wedok kabeh. Oh, itu kabeh. Iki karo iki. Ya, dua ini. Iki adike Hero Lah, iki anak. wedok-wedok. Wih, lah iki anake Hero. Iki Jud. Hero ngawen metu iki, rupa iki babone ndi iki? Babone laku. Oh, payu. Warnane? Warnane ndas ireng petak. Petak mburi piye mburi? Mburi bersih. Jane ya. Iya. Petake wis ketutup, irenge dibacut. Arep jaluk kelas yang sapa warna lengei ngene kok. Sing Tapi penting kuping ndas. enggak semuanya pokoknya enak ireng ya, Mas. Lah ya pas iki lho maksudnya. Iya. Heeh. Tapi rata-rata piye warnane? Rata-rata anak sing melu babone, anak sing Pake. melu bapake. Kuwi menurutmu Heroi pernah ngawin induk termahal ngono enak ya? Kawin ini. Kambing juara pernah. Kambing juara pernah. Iku dari sapa man? Wedok. Bola dewi gitu. Oh, bola dhewe kene. Iya. Kawine karo Hero. Metu Iya. anake burung. Wajib mateng. Belum, tasnya matang. Oh, mateng. Berarti kan calon-calon putune iki kan? Iya. Babon sampe nek dino di. Babone. Kita kan babon. Kejek empan ora kae. Oh, simpan, sik kena. Babon sakmene gedine dilaktasi keempat. Berarti saiki ngadep-ngadepi kawin iki ya. Biasanya rada suwi masalah induk iki. Ada ning ndi-ndi kan padha lho. Lah sing rada metu rada Heeh. geng ngono ya. Nggih, mesti rada suwi. Tapi kawin iso bolak-balik ngono apa? Enggak sekali langsung dadi, tapi jaraknya suwi. Oh. Iki enggak pernah Mas mau kawin. Mindu ngono. Nek ya? sampean pindho apa pernah? Ora tau, langsung dadi. Iya. Ini enggak pernah mindu, tapi sekali kawin Dadi. Tapi jarake jarake. dawa. Dawa. Pernah paling dawa berapa anu? Sing terakhir ya pira ya? Ngantek 8 tahun. tahun men 10 bulan ya mas setahun. Yo suwi yo Tapi lah sing pati. sebelumnya 5 bulan, terus 5 bulan lagi. Sing awal pertama 3 bulan. Sing pedok yang hero kuwi ya. Induk legend geng Gindeng. Iki mesti gak bakal didol nek karo Roman karena jarang mempunyai maskot yang ditunggoni mboke. Iya toh? Bener. Jarang yang mempunyai maskot ditunggoni pake. Setidaknya lek ra iso nunggoni pake karo mboke, setidaknya satu enek ini mempunyai kebanggaan ya toh? Anu peranaan gitu. Manak ning kene mosok lah babone ndi biasane kan ngono. Ki babone Hero ada. Muga-muga nanti Hero bisa maksimal tampil di apa ini event dan mempunyai anak juga juara di sini. Akhirnya iso kaya pake. Jejer anak putune sing juara ning kandang. Jadi sing wong nggak ngerti man, tapi kalau dilakukan kan ada peluang. Tapi gak dinyangi yo. Gur ngangen-angen ya kan kita konggen. Nggih. Nah, tapi lek wis enek ngene iki mau angen-angen ya konggen karena ada medianya. Kuwi mau ngonti-ngonti banget tadi. Mau apa mental ngabang biar kae. Sampai matinya lo. Sampai mati nih. Engko ndak enak penutupannya apa-apa ya? Peduat. Oh ya wes oke manut. Iki anu Mbak Yuni Hero yo. Mbak Yuni Hero nutut-nutut nih baterai geng nggih. Nutut-nutut nih. Iki. Ya benar ini. Iki sing pertama kae lho geng. Iki sama barongan induk tadi dikawinkan keluar ini pertama. Iki kae akhirnya mana? Manak pisan. Manak pisan. Iki rada dru. Iki rasa jeru mas. Lahir pertama umur piro iki ya? Lahir pertama 3 tahun. Wah. Aduh, paling suwi doro sampai pirang tahun awakmu ngingu? 3 tahun. Yo iki Induk Hero. malah lho. Babone Hero ki 3 tahun lagi mana? mana iki? Ya. Lho berarti dikawini rono ke doro? Doro no. Gerak alite sampean rene to. Arep gawa kae. Alite cempe kan ning kene sampean rene. Malah ramok dol. Nggih. Kuwi. Lho kaya nek loro lho mana? Loro setunggale tang mriki kula kawekne Mana? ping 7 mboten Ping 7 ndak dadi. Terus kula sate tenggilan mriki manak 2 kali, 3 kali belum rezeki kabeh. Mati kabeh. Nggih. Maksudnya matine normal apa matine karena kecelakaan apa karena Mati gawane. ning jero weteng? Anak sing ning jaba ya anak sing ning jero. Ndak. Iya ya faktore ku ya. Ping 3 ngono terus. Nggih, ping 3.
Disuruh rezeki ngono ae, geng. Jelas kan iso meteng ngono lho. Yo saged lah meteng. Terus Lah ngene iki Tane sampun ilang. iki 3 tahun, geng. Lagek mana? Nah, ini jatuh di peternak sing duwe wedhuse mek 1 ki utawa mek 2. Pasti memponis kambing ini majer. Majer. Karena nggak betah. Nggak betah. Jujur, ini manggon. Mas iki biyen kan apa mau penawaran kan ya wis lumayan toh. Ciriane sampai Ciriane. doro. Terus dari doro ki ndak mateng-mateng. Mm. Otomatis lek tak dol mesti murah. Pada Makane, waktu itu. apa jenenge enggak kambing dinilai kambing bermasalah dan arep piye-piye kan iki tanggung jawabku. Ning kene kudu sampai iso meteng cuman. Kudu sampai menempatkan posisinya sebagai betina ya. Iya. Tapi akhirnya ya meteng. Mana? Mana aneh piye, Man? Sampun laku. Payu bisa alhamdulillah. Urip dadi duit. Dadi duit. Nah, gue memang loh, geng. Saya tak omongi mungkin ini jatuh di peternak mungkin sing duwene mengi kidak lah misalnya cara anu apa utawa loro ngono. Wis langsung ora usah 3 tahun. Rong tahun lho wis ndak betah. Nah, di sini kenapa bukan kok sok bukan karena di sini ki liyane iki enek sing diprana. Kayak ya bener. Untuk menopang untuk menopang kelanjutan peternak ejek jalan dadi iki karo tinggi eksperimen dalam arti iki. Kok eksperimen ya wis entuk hero. Wis hero wis ya. Maksudnya karo tinggi keyakinan iso mana. Karena dijual pun pada waktu itu ya murah. Murah. Pemonser adol kan usia 10 bulan sampai 1 tahun. Maksimale. Dan ini sudah mana terbukti di 3 tahun mana PD. 2 tahun wah majer wes bahasa majer. Tapi aku wis bolak-balik ngomong wedhus majer iki kene. Kene Mas. Sing majer sing ingu. Sing ingu. Anu. Oh lho. Sijene mesti ndak ero karo kurang telaten. Wis mengwi. Kan birainya gak mesti ya Man ya? Ndak mesti. Enek sing weler bengok-bengok. Ana. Enek sing gak bengok beler tok. Sing angel nih mangan yo seneng gak bengok gak kipit mek beler tok rewase gembel wis wingko mesti gampang sok ngarani majer. Dalane mek ditumbruk nek njaluk apa ora ngono. Oh masa kon ngincang-ngincang. Wis entek. Oke yo. Wah batune jan iki mengke mari yo wis ping pira lagi nggih. Tapi walaupun sedikit semoga saja bisa bermakna dan bisa bermanfaat. Amin. Tapi walaupun wis konten ini ndak karu-karuan ya kami mohon maaf ya Man ya. Kami hanya menampilkan video yang semoga saja kita harapkan ada manfaatnya walaupun sedikit. Karena alur konten kita ya isane ngene iki kalau dibuat-buat nanti malah nggak ngerti. Man, wis muga-muga peternakan semakin berkembang. Amin. Dan induknya nanti terus produksi. Amin. Dan hero nanti diloncengkan di perdananya. Moga-moga bisa tampil perform maksimal sesuai yang diinginkan. Amin. Oke, geng, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.